Mbak, bojoku najak nganu kok durasine sedelo iki piye yo? Maksudmu piye? Maksudku takon kok bojoku ngajak nganu kok durasine sedelo ra iso suwe. Kok takon ning aku kaya ngono? Lah wong takon mosok ora oleh. Lah wong aku lho ndek bojo. Yo masih urung di bojo nek wis ngerti rasane ora apa-apa. Ora ngerti rasane. Mosok urung ngerti rasane. Bentuke areng yo ora ngerti. Bentuke piye ora ngerti. Takon ki sing ndek bojo. Oh alah yo wis nek ngono. Wah, aku urung dadi bojo. Malah mbok takoni kaya ngono njawab dipites apa piye? Lah, kadake tumo apa piye mbok pites. Kene iki lho. Lah men golek bojo ra kaya-kaya. Urung entuk malah mbok takoni kaya ngono iki. Lah nang ngono terus aku kan takok sapa? Takon sing wis dibojo piye rasane? Piye? Bojone piye? Pirang menit, pirang jam? Takon ning aku. Ya wis tak takok tanggoku sing wis dibojo 5 wong ora.